والله ما أمن أحد على دينه أن يسلب إلا سلب. Demi Allah, kalau ada orang terlalu pede, aku sak kampung paling Islam, aku sak kampung paling iman, opo wong-wongi musyrik kabeh, kafir kabeh, lek ono wong terlalu pede ngono iku, justru malah imannya dicabut karo Gusti, Gusti Allah. Aja nemen-nemen kepeden. Biasanya ngoten niku terus ngilok-ngilok ning wong liya, kaya api-api dhewe, Mas. Ayu sakarepmu tapi rasa kemayu, pinter sakarepmu tapi ra usah keminter, sugih sakarepmu tapi ra usah semuge, alim sakarepmu tapi ra usah sok sok alim, suci sakarepmu tapi aja semu, aja semuci urung mesti ya, Dek.